Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriki kula badhe nyritakaken drama basa Jawa ingkang berjudul Arum Tiang Ragil ingkang Sukses. Aku arep budal sekolah. Oh iya Nduk, sing sregep nang sekolah, aja aneh-aneh. Oke Pak, kula pengen banggane Bapak, Ibu, lan Mas Bimo. Oh, ando wis berangkat ya. Perjalanan sekolahan. Mau sore bakar jago ngasih bapak. Wis yuk. Ibu, kula budal sekolah menyang nggih. Assalamualaikum Bu. Salam, hati. Sakwise arum budal, ujug-ujug Bimo arep metu karo kanca-kancane. Pak, Bu, 2.100 arep metu kanca-kancaku. Walane le. Boyonge wangi bapak. Nek sawah mangan jagung didol untuk duit. Ada to, sak dinten kanca-kancaku iki. Lho piro? Tos e. Bapak iki gelak 50.000 iki. Engko sesuai dibalene ya. Wis Iki gampang. niku beras berarti. Siap. Wis tak Man ora. Terang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing sabar ya Pak, muga-muga ibu pengen berubah. Amin. Ya wis ono. Bapak arep paling jago nek sawah ya. Heeh, aku tak terima kasih ya Pak di sawah. Oke, baik. Sakwise arum ning sekolah, Arum lan Tina lingkuh bareng lan siap melu pelajaran. Ujug-ujug Maya, Leni lan Dini teko karo gaya rambutnya sing khas dikerli lan klambine sing ora tau rapi. Suti, iso dong. Sugeng anjing kanca-kanca sing tak tresnani. Wes lambemu. Ih, isu-isu wis guyon nek kowe iki. Delok to, enek anake Pak Lukman. Iku nggone wong mlebu ya iki. Bro, aja rajin-rajin. Ora lek sukses. Sukses kan butuh duit. Kowe apa duit? Ngimpi mimpi kan gratis. Ayo. Ora salah Arum main. Kowe biasane isih nyontek tugasne Arum to? Ora duwe isin. Santai lo, aku ora nyontek kowe. Wes, aku ora apa-apa Tin. Dek nyapo isin salah dhewe kayak jawabane ngadewe. Yo Ayo. ya. Bel sekolah wis muni lan pelajaran matematika Pak Lukman arep dimulai. Saatnya jam pertama dimulai. Sugeng cing lari-lari. It's time to Oke, Bapak absen nggih. Arum, Kula Pak. Bella, Kula Pak. Dini, Kula. Kula Pak. Fitri, Kula Pak. Kula Pak. Lani, Kula Pak. Kula. Maya, Kula, Pak. Putri, Kula, Pak. Kula Pak. Tina. Kula Pak. Oke, wis kabeh nggih. Nggih. Oke. Oke ya, sapa sing iso nggarap soal lengkapan tulis iki? Kula Pak. Kula Pak. Halah, boleh perhatiannya Pak Lukman tok wi. Aslinya jawabannya ya mesti bener. Guyu ae lah salah. Ayo. Wuh,
kuwi sing keloke karo ndang maju kene. Leni lan Dini maju karo wajah sing remut lan isin. Cah loro gak iso ngerjakne soal matematika sing diwehi Pak Lukman. Wes rumah ya? Urung. Orang kene lah yo. Piye Cah? Jawabannya benar apa salah? Ini, ndang kene. Cah, kowe iki wis lulus. Wis kelas 12. Wae iki mikir masa depan kalian. Aja isone gur ning kancamu. Tapi tak kongkon maju ora iso. Lek iya kancamu ora lara ati. Lek lara ati piye? Engko kowe iso padha kena batune lho. Pak Luman paling ra seneng karo bocah sing ngremen kancane, tapi kowe dhewe ora iso. Wis, ndang njaluk maaf karo Arum. Ngapurane ya, Rum? Rakrasa wis waktune balik sekolah. Bocah-bocah siap-siap tinggal balik. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar. Ate bakal dhewe nangis. Delok yo. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Jangan sergap tenan, mulai sekolah langsung bablas mriki. Ayo, Dok, gendong mlebu. Kok sampean koyak ngelontor ae nyapa, Nduk? Mboten napa Bu, wonten masalah mawon nang sekolah. Masalah napa, Nduk? Sampean iso lho cerita kali Bu Indah. Dilokne pripun, Nduk? Kula dilokne nek mboten saged sukses, soale dudu saking keluarga mapan. Ya lah, Nduk, ora usah dipikirne ngono kuwi. Sampean dadekne motivasi ben sampean iso dadi sukses. Tapi kula nggih karo ati Bu, kanca-kanca ngomong ngoten niku teng kula. Ya wis, Nduk, sampean sing sabar. Sinaune sing sregep ben sampean iso ngalah-ngalahne kanca-kancane sampean. Bu Indah saged bimbing, Nduk. Nggih Bu, matur nuwun sangat. Ya wis ora usah dipikirne, iki sinaune. Arum sregep belajar lan Bu Indah siap ngewangi lek Arum enek masalah. Singkat cerita, Arum teko ning omah. Assalamualaikum Pak. Bu, arep maksud. Waalaikumsalam, Dok. Kula beres-beres wingi nggih Bu. Nggih, engko lek empun mantun ngewangi bunga dek jagung lho nggih. Nggih Bu. Enak ya Bu jagung bakar sampe Ibu. Bisa jangan Dok. Iya lah. Iki duwe anak ya rada muhen yo. Sabar, engko saya balik. Ki, jam 10 lagi mulai pas kondi we.
Berapa sakit jam 10 ya, tapi kok ini orang mulai. Jawaban kok ora di bapak ya kowe. Duitnya emang diteratin apa nyusukin? Lagi bensin. Bah, as ngomong tak aku emang. Duitnya emang ini kok tak gitu beras. Wes Pak, wes. Sampeyan ora lek jeneng tuwek to, Le. Deloken bapak arep lho kerja sampai awan, sampai bengi barang. Apa ora ngaseni? Delok iki adikmu. Don. Mikir masa depan. Sampeyan kerjaan apa wis duwe? Wah, pokoknya padangnya harus kayak pertama ini sesoro. Tunjukkan keluarga ini. Pak lagi ngayo ya we. Asal dari duit bapak enak. Wes Pak, Bu, Arum sedih ya Mas kali bapak ibu ngeten iki. Maaf Mas, kali bapak ibu ya, Nduk. Nggih Bu, Arum mboten napa-napa yen kudu ganteni Mas Bimo biaya keluarga. Singkat cerita, Arum teko ning sekolah. Ayo dong nang kantin jajan. Saatnya istirahat. Ora aku mau maca buku biologi. Ya wis sik ya Rum. Weh enek sing lagi dhewe ya iki. Dandani yuk. Lo lagi maca buku apa? Kayaknya kok maca buku. Nyontek pas orang naik. Ayo iki bisa sergepan. Yo, Rum, bukumu ta, Mas? Lan, kowe nyapa to ganggu aku? Aku ora ganggu kowe kabeh. Iki nyapa kok. Jenenge ra sengaja. Soale dhewe nyapa maca buku pas istirahat. Lah yo. PKB jahat. Itena to, aku bakal bales kelakuan kabeh. Bisa mantap. Sakwise Arum ngalih karo nangis, singkat cerita Arum teko ning omah. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, Nduk. Kok enggak ganti baju ruminya apa beres-beres? Nggih Bu, mungkin mawon. Sampeyan wonten PR to, Nduk. Tugasnya akeh. Mboten Bu. Nah, kenapa kok enggak kayak biasane? Bu, kula napa mboten saged sukses nggih? Kok maten-maten iku nyapa? Mangke Arum lulus SMA kan nggih butuh biaya damel mlebet kerja. Wis tanda masalah uang niku bene bapak kali ibu sing mikir. Pokok sampean belajar, sampean sregep kuwi wis mbantu bapak kali ibu. Tapi Bu, kula berarti nyusahne bapak kalih ibu no. Wis tanda kuwi urusane bapak karo ibu. Nggih Bu, matur nuwun sanget nggih. Kula janji bakal banggane bapak kalih ibu. Nggih, Nduk. Amin pun to. Pirang-pirang tahun sakwise, Arum lan kanca-kancane lulus sekolah. Arum ditompo kerja ning pertambangan, Maya kerja ning salon, Leni dadi penjaga toko Madura, lan Dini dadi bakul panganan. Pak, Bu, aku lulus. Bu, aku lulus. Kira biasa lulus. Selamat Jenduk, saiki wis ketemu pertambangan. Sampeyan ya, Nduk, ibu bangga karo sampeyan. Nggih Pak, Bu, matur nuwun. Sampai kita doa lan kesehatan jenengan yang kalahne Arum. Selamat Jenduk. Iso nek kerja kudu senenganan lho yo. Kudu aneh-aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah nek, jane iki nek diae digoleki ibuke barang kok. Nggih, Bu. Kula nyuwun ngapunten sing kathah kalih Bapak, Ibu, kalih Di Arum. Kula ngapunten nggih. Yo ora apa, Bapak wis pernah dikatah yo tau ngapa sampean. Nggih, Pak. Saking drama iki, kita sakit mendat amanat yaiku ayo podo saling jaga.
Sekolah iki panggonan kanggo belajar lan guyub rukun. Dudu panggonan kanggo saling ngremehake. Stop pembulian. Ayo dadiake pribadi ingkang peduli lan guyub rukun. Pernah kau bayangkan bagaimana jika kita semuanya 2, 3. catat kita berdua dalam sejarah. Oke, balik wes minggat oleh apa balik. Bayangkan Yo. jika kita tidak Yo. menyerah dan memahami kita langkah dimanapun. Kau jaga Ya mau kayak. aku. Yang jalur maaf Situ dalam karo Aram. Ku jaga kamu, kau jaga aku. Bayangkan jika kita